Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Laqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sedekatin. Sedherek ingkang mulia, beberapa waktu yang lalu sampun kula terangkan sebagian daripada alat-alat setan supados kula panjenengan sedaya menika tersesat. Di antawisipun nggih menika penghinaan utawi ucapan kok lamun, terus khamr minuman menika adalah termasuk alatipun setan kangge menyesatkan dumateng manusia. Ingkang terakhir kalau wingi nggih menika tiang estri menika adalah alat kanggenipun nyasaraken tiang jaler menungso dumateng nerakanipun Allah. Sebab menika adalah sesuatu ingkang ngremenaken nyenengaken sesuai kalian nafsu. Allah sampun nerangken zuyyina linnas hubbus sahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadz-dzahabi wal fiddah. Dadi wis dihiasi kanggone menungso nggih menika seneng kalian tiang estri wal banin lan anak. Menika adalah sebagian saking alat-alatipun setan supados ngerayu dumateng kula sedaya supados tersesat dados bolone setan. Salajengipun nggih menika nafsu menika adalah salah satu alat ingkang efektif supados menungso menika tersesat. Misalipun kesirikan menika adalah diawali saking nafsu. Jadi Allah ndawaken A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yawma nahsyurum jami'an summa naqul ladzina asyraku makanakum antum wa syurakaukum fa zayyalna baina wa qala syurakauhum ma kuntum iyyana ta'budun. Dadi dinane ingsun ngumpulake akeh ing hale kabeh nuli ingsun dawuh maring tiang-tiang ingkang musyrik, manggono sira kabeh lan sing mbok sekutokake. Mongko akeh sing disekutake dawuh bahwa aku ora nyembah, wong akeh ora nyembah dumateng niku wau. Semanten ugi nalikanipun Nabi Yusuf digodha kalih bojone Raja Al-Aziz sinten Zulaikha. Menika adalah salah satu alatipun setan supados nyasaraken dumateng Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nggih menyadari bahwa nafsu niku la ammaratum bisu, yakti perintah nanggone sing elek. Dawuhipun Allah wonten surah Yusuf, wa ma ubari'un nafsi innan nafsa la ammaratum bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim.
ayatipun 53 surat Yusuf. Lan aku ora ubari nafsi, bebasaken saking nafsu. Jadi tiap manusia mesti gak ada nafsu. Inna nafsa la ammaratun bisu, sak temene nafsu perintah nanggone sing elek. Illa ma rahima rabbi, kejaba sing oleh kawelasane pangeran ingsun. Inna rabbi ghafurur rahim, lan pangeran ingsun iku ngapura ya welas. Dadi nalikae Nabi Yusuf digodha kalih tiang estri ingkang tengeriku setiap hari berhubungan, berkeliaran di sekitarnya, ya padha kenali dalam posisi di kamar. Tapi karena Nabi Yusuf niku eling nek ngeten iki mboten angsal, mboten dituruti nafsune. Padahal Nabi Yusuf nggih pun karep bakot hamma bi wa hamma biha. Jadi wahammat bi wahamma biha. Jadi sing estri nggih pun karep kali si Yusuf, Yusuf nggih pun karep kalian si Zulaikha. Tapi menyadari iku kabeh adalah pokal gawene setan. Akhirnya mboten dituruti ngoten. Terus ngoten niku wau napa nafsu menika sebagai kendaraanipun setan supados kula panjenengan sedaya tersesat. Sedherek-sedherek ingkang mulya, nafsu amarah menika adalah paling utama kangge nyasaraken dumateng kula panjenengan sedaya. Saking Atiyah menika ndawaken Rasulullah nate dawuh, innal ghadaba minas syaitan fa inna syaitan khuliqat min nar fannaru tudfa'u bil ma wa idza ghadaba ahadukum fa yatawaddo. Jadi saking Atiyah neraken bahwa Rasulullah nate dawuh innal ghadaba minas syaitan, sak temene muring-muring niku saking setan. Wa inna syaitan khuliqa min nar, sak temene setan tercipta dari apa? Api. Wa inna ma tudfa'un nar bil ma, mongko sak temene geni matine iku kelawan banyu. Fa idza ghadaba ahadukum falyatawaddo, sapa wong sing muring-muring mongko supaya wudu, supaya muring-muring niku boten kelanjutan. Nanti Rasulullah niku dawuh dumateng seseorang, dawuh ngeten, la takdzab la takdzab la takdzab dakhala jannah. Ojo ngamukan, ojo muring-muringan, ojo mangkelan, dakhala jannah, mlebu swarga. Mila saking menika wonten surat Ali Imran dipun terangkan alladzina kaliminal ghaidha wal afina anin nas. Dadi tiyang ingkang beriman menika tiyang ingkang mampu menguasai kemarahan, wal afina anin nas, lan nyepuro dumateng tiyang sanes. Mila saking menika ora diarani kuwat iku sing kuwat junjung, kuwat gulat, mboten. Tapi ndawaken innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Wong sing kuwat iku sing nguasai awake nalikane wawa niku kate muring-muring. Ikulah wong sing kuat ngoten. Dadi kuat mboten kok kuat ngangkat, kuat junjung, kuat gulat, kuat tinju mboten. Tapi sing diarani kuat nggih menika tiyang ingkang menguasai nafsunya nalikanipun muring-muring. Sering kula teraken Rasulullah nek muring-muring niku meneng. Tapi sing dineng niku pun semerap. Wah iki Nabi muring-muring iki. Apa iki kesalahane digoleki? Nek kula panjenengan sedaya lek muring-muring ya napa? Dadi Nabi meneng tok niku wis krasa tanggap ing sasmita istilahnya. Jadi Nabi kok meneng, wah iki ana sing gak beres iki. Napa salah kula ya Rasulullah, kula tobat ya napa. Nate suatu saat Fatimah niku ningali sahabat Ali niku betutut
Mbok masalah apa metutut meneng ae. Fatimah niki bingung ya apa supaya Mas Ali napa nyeluki Kang napa Cak. Napa Mas supaya gelem tersenyum ngoten. Sampai akhirnya usaha sampai 70 bengan ngarani. Dadi usaha ya apa supaya tiyang jalan niku mau mesem. Mantan ngoten lapor dumateng Nabi. Jarine Nabi ngene. Kok sampean mati dalam keadaan Ali sik durung mesem, sik durung ridho. Aku moh nyalati apa jasadmu sampai ngaten-ngaten. Lani hati-hati tiyang istri. Jangan sampai lanang sampai muring, muring-muring. Ya sampean turuti ben gak muring-muring. Jadi lek muring-muring lah niku sampun dikuasai kali setan. Wis nek wong muring-muring dikendali kali setan, omongane tanpa kendali, perbuatannya tanpa kendali. Mulane nek dadi hakim gak oleh memutuskan perkara dalam keadaan marah. Engko keputusane berdasarkan nafsu, ngoten. Mulane ngati-ngati. Sedherek-sedherek ingkang mulia, tradisi menika nggih termasuk alat-alatipun setan kangge nyasaraken dumateng menungso. Kadang-kadang kita panjenengan sedaya niku nggadhah tradisi sesuatu sing niku mboten sesuai kalih syariat. Tapi nek dhewe gak gelem ngamuk ngoten. Alasane qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asari muhtadun. Menika wonten surat Az-Zukhruf ayatipun 21. Wah akeh ngucap sak temene ketemu bapak-bapak kuwi ya wis ngene iki. Napa? Biasa tradisine napa? Ala ummatin wa inna ala asari muhtadin. Aku nurut bapak-bapak iku wis mesti oleh pituduh ngoten. Nek ten ngen kula niku enten istilahe abuki, akad Rebo Wage. Dadi kadang-kadang kene wis poso kono durung poso, kene wis riyaya kono durung riyaya. Kadang-kadang sebalik kono wis riyaya dhisik, kene sing teko napa tradisi ning ngeten wis anune ngeten. Nek awale anune ngene sak teruse. Tanpa petunjuk kitab. Ya wis nurutin apa adat istiadate. Mulane nek suatu saat sampean menapa misalnya dados dai ten ngene suatu daerah sing boten umum napa yang sampean sampeno. Wah niku dadi pertentangan. Aku ket biyen wis ngene iki. Wonten surah Baqarah tipun 170 wa idza qila lahum tabi'u ma anzalallah qalu bala bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana abahum layak guna sayan walayah tadun. Dadi nalikane mereka dikatakan manuto apa sih diturunake Allah nurut Al-Qur'an. Jawabane ya apa? Bal natabi'u ma alfaina alai aba'ana balik aku wis manut apa sing diadat istiadat nom bapak-bapakku mbiyen. Mosok bapak-bapakku mbiyen niku wong goblok ngoten. Akhire jawab oleh Allah awalau kana abahum layak kuna sayan walayah tadun. Ana ta senajan bapak-bapakmu iku gak angen-angen ora oleh pituduh apa tetep diikuti. Jadi kadang-kadang ngoten niku ada istiadat tapi bertentangan dengan syariat ngoten. Mula saking menika kita kedang ngatos-ngatos memperhatikan iki adat apa ta syariat. Nah, ngoten. Kadang-kadang ngoten niku wis bapak-bapak biyen wis ngene iki apa jare dan seterusnya. Niku termasuk apa alate setan sepados menungsa sesat. Sedherek-sedherek kami mulia anak harta menika ugi sebagai alatipun setan. Nate kula singgung wonten surat Al-Isra waftafzis manistata minhum
bi sautika wajlib alaihim bi khailika wa rajlika wasarihum fil amwali wal aulad wa'idhum wa ma ya'idumu syaitanu illa gurura. Wis kerahno mastato ta sak mampumu minhum bi sautika kelawan suaramu. Suarane sinten? Suarane penyanyi. Lah niku alate niku. Wajlib alaihim bi khailika. Wis gerakno kelawan pasukan khail. Khail niku jaran, pasukan kuda. Nek zaman biyen kuda, nek saiki nggih enten mobil warna-warna nggih. Wajlib alaihim warajlika pasukan kaki wasarihum fil amwali wal aulad ngancanane dalam bondo lan anak. Dadi bondo niku saged napa ketemplekan setan. Wal aulad anak nggih ngoten. Wa idhum lan janji sira ing wong akeh. Janjine setan nang anake nang keluargane nek bondo ngene engko dadi ngene dan seterusnya. Ijing wau kula buka video YouTube jenengan kono George Soros. George Soros tahun 97 sing dadekno resesi moneter di Indonesia niku gak peduli wong sak Indonesia kelabaan, pokoknya sing penting oleh bati akeh ngoten. Jadi dolar niku diborong, lah padahal wong Indonesia butuh dolar, akhir dolar niku luarang. Lah wong Indonesia sing biasa utang nang luar negeri niku utange gawe dolar, wae nyaur dolare mundak sakmono kae. Ae kelabaan kan. Josoros batine akeh. Gak peduli pokoke ngoten. Tahun 92 nggih ngoten. Nalikanipun Inggris gawe keputusan katene bersatu karo sak Eropa gawe satu napa menyatukan mata uang. Pertukaran mata uangku digawe tetep gak bergerak ngoten. Akhirnya niku diantem kali George Soros. Sampai akhirnya pound sterling niku anjlok regane ngoten. Akhirnya kelabaan Inggris. Lah George Soros tambah sugih ngoten. Jadi wong Yahudi wis gak ngurus, pokoknya sing penting aku tambah sugih ngoten. Termasuk bank-bank kan ngoten. Mesti dibungai sakmene. Ngono gak iso nyaur bunga berbunga dan seterusnya, mencekik pokoknya. Gak peduli sampean kembang kempis apa caramu nyaur, pokoknya kene butuh riba. Termasuk niku wau bondo merupakan apa? Alat setan sepatah menjerumuskan dumateng kula panjenengan sedaya termasuk anak. Kadang-kadang anak ini kan ngelalekno terhadap pangeran, ngoten. Kadang-kadang anak niku bojo niku dadi mungsuh. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwalakum fahdharhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innahu ghafurur rahim. Ya wong sing iman sak temene pira-pira bojo sira kabeh lan anak-anak iku dadi mungsuh. Ya napa saged dadi mungsuh? Biasane nek mbok nom niku kan penjaluke norno akeh. Nggih ngoten nah. Akhire tiyang jaler dikompori ngoten. Mosok cak sampean dadi direktur iki kalau cuma dadi nganu delokon mas-masane, delokon kendaraan, delokon omahe. Akhire diobong-obongi dikompori kali sing estri. Napa maneh kadung cewinta karo mbok nom wis apa penjale dituruti. Wis gak peduli duwike jenderal. Disikat. Nggih ngoten nah. Lah berita terakhir napa Pertamina kepireng nggih beritae. Pinten niku? 158 triliun. Iki bancaan dhuwit niku. Sing terakhir niki undang-undang rancangan undang-undang perampasan aset.
Ini ku mboten disahkan kali DPR, mergo kuwatir paling anggota DPR ya katut engko. Nek undang-undang iki disahno lah, asetku lak katut engko ngeten. Akhire mboten disahkan. Sing disahno napa? Sapa sing duwe kendaraan mati 2 tahun disita. Dadi sing WR rakyat malah sing disita, sing WR konglomerat dijarno. Nuwun. Dadi wis masyaallah bondo niku dadi alatipun setan. Nggih kados ngoten niku wau bojo wis duwe akeh kadang sik kurang ae ngoten. Mas-masane tumpuk-tumpuk sik kepengin maneh. Akhire tiyang jaler diojo-ojoki, akhire hatut nuruti hawa nafsu, nuruti bojone, nuruti anake. Ingkang salajengipun senjata. Jenengan lek wancine mbeleh sapi, kadang kan beto lating. Lah jenengan kedah atos-atos beto niki. Kadang-kadang pucuke iki ngeneki tiyang sanes. Mila saking menika nek jaman Nabi niku beto panah. Lek sampeyan mlebu masjid utawa nang perkumpulane wong-wong cekelen pucuke niku. Ben gak ngeneki wong. Lah kadang-kadang arek cilik, kadang-kadang ya wis gedhe, dulinan lating, tak seduk lho. Bahaya niku. Utawa tak tembak lho. Aku dipetek tenan karo setan, nah dadi malah petaka. Nggih nate kasus niku pisau lipat niku. Diingetenaken ten mripat, dilala kena tenan, ngoten. Bahaya. Bila saya menikah, Rasulullah berpesan, janganlah salah seorang di antara kalian mengarahkan pedangnya kepada kawannya. Sebab siapa tahu setan menariknya dari tangannya lantas ia terjerumus dalam lubang neraka. Jadi pun nek istilah wong Jawa niku agar-agar, nggih. Aja agar-agar bahaya. Jadi niku termasuk napa? Bisa jadi engko diculno kalau digerakkan kali setan akhirnya nyuduk tenan utawa pas mlaku kesandung akhirnya ngeneki tenan. Naudzubillahi min dzalik. Terakhir musik. Jadi lonceng niku adalah sulinge setan. Jadi nek empun enten tiyang estri pakaian minim terus khamr diombe pun setan keplok teng mriku. Nggih. Jadi musik menika adalah salah satu periklanan daya tarik setan sepados kula panjenengan mlebet ten kene godaanipun setan. Jadi minuman mulai jarine omahe Rama ya napa? Bila tersirat di hatimu ingin mencuri. Setan menggoda dengan kesenangan, contohnya minuman dan perempuan. Nah, niku alatipun setan. Tidak sadarkah kaum manusia setan sateruse sampean pun apal. Saya buka YouTube sampean golek karaoke judule nyanyian setan nggih medal sedaya. Sedherek-sedherek kang minulya dados setan masuk ke dalam hati manusia melalui kebodohan. Dadi nek bodho niku gampang disasaraken dening setan, boten semerap akidah, syariat, adat sampai akhirnya tersesat. Terus amarah menika adalah salah satu alatipun setan, salajengipun cinta dunia. Nggih kados niku wau tiyang estri njaluk rena-rena akhire tiyang jaler angen apa? Korupsi dan seterusnya. Terus angen-angen menghayal niku nedahaken apa? Kesenangan duniawi dan akhirnya
Niku termasuk napa alat-alatipun setan. Terus cita-cita besar, ambisi, terus akhirnya menimbulkan rasa tamak, rakus. Jadi wis duwe perusahaan siji sik kepengin loro, wis duwe loro sik kepengin telu. Jarine merah ngoten. Sudah satu mau dua, sudah dua mau tiga. Akhirnya mau semua. Kalau sudah kaya raya, dia takut mati. Nggih ngoten. Dadi nek wis sugih wedi mati. Niku termasuk napa cara-caranipun setan supados tersesat. Akhirnya nguber teng ngriku mawon mboten eling akhirat. Medit menika termasuk pintu kerusakan dan menika adalah salah satu alatipun setan. Takabur, sombong terhadap napa nikmat-nikmatipun Allah menika nggih termasuk salah satu caranipun nyasaraken dumateng kula panjenengan sedaya. Suka dipuji. Enten kan tiyang niku sowan nek dipuji. Dadi nek ana sing ngreken ngono. Dadi niku termasuk pintu tipu daya setan. Riya menika termasuk salah satu watak daripada sifat kemunafikan. Ujub niku takjub, merasa diri lebih baik dari yang lain, termasuk kesombongan. Menika nggih termasuk alat-alatipun setan. Terus ngersulo wae, dadi sembarang kana sing bener. Niku termasuk salah satu dalanipun setan. Nuruti hawa nafsu, terus nuruti hawa nafsu, tunduk tanggane nafsu, terus dituruti nafsu niku. Nggih niku wau sudah satu mau dua saterusé. Terus suudon, prasangka buruk menika nggih termasuk saged memutuskan silaturahim, persatuan. Dadi wis kadung suudon padahal gak ngono sing bener. Niku. Terus ngremehna tiyang sanes niku nggih saged menimbulkan kebencian, kedengkian. Menika termasuk penyakit hati dan menika dipun sukai kalian setan. Terus nganggep enteng dosa cilik ae ngeten. Akhire terus numpuk tambah akeh. Akhire di nggone hatinya iku ada tutup. Nggone surat pinten niku bal rona ala qulubi makanu yak sibun balik ana rona niku tutup. Dadi nek kula panjenengan nglampahi dosa niku enten satu titik noktah. Nek dosa maneh tambah maneh terus tambah akeh akhirnya peteng. Tapi nek ati niku bersih, jenengan semerap keramik putih bersih. Enten ketiban telek cecek duk ketinggal. Tapi lek wis kadung rusuh. Pun. Jadi nganggep enteng dosa-dosa. Lah niku saged nyeret dumateng dosa ingkang langkung ageng. Rumaos aman saking ancaman Allah. Mulane wonten surat Al-Mulk am amintum man fis sama ayah sifabikumul ard. Awana ta rumangsa aman sira kabeh lamun Gusti Allah ngebelsake nang bumi. Am amintum man fis sama ayursila alaikum hasiban. Ana ta rumangsa aman lamun Allah ngebleki teko ndukur hasiban sesuatu yang menimpa. Antumali ayat lintune awa amin ahlu qura sateruse. Terus putus asa saking rahmat Allah. Kadang-kadang nek tiyang niku pun putus asa wis donya sempit mboten enten tujuan urip ngoten. Dados mila saking menika lah sepados aman saking godaan setan menika ya napa? Tunggu episode selanjutnya. Salah satu di antawisipun nggih kita selalu eling nang Allah ngoten. Sepados merasa, oh iki godaane setan niki. Insyaallah dipun sambung malih
Mugi-mugi Allah paring kesehatan, kesempatan sehingga saged dipun sambung. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.